Halo, masih siap digoyang lagi nggak abang saya? Hey, aja sampeyan aku kowe kelarani, aja sagampangku kowe ngobrol janji. Nanging nyatane tresnamu kowe ra tulus suci. Tak sini wis tak perjuangke sen bongkake nyatane tresno kok anggap ra ono. Aku kudu lunga yen mbok sia-sia timbang saya lara. SPPD ati iki kudu saka wesi sen ra iso saben dina mbok larani. Ning jero dada nganti nembus ning ati. Aye, goyang. Ati iki kudu saka watu sen ra iso saben dina. Suaranya dong. Kelara-lara trimo mundur. Hey, gesek-gesek. Digesek-gesek. Ah, ah, ah. Hey, goyang bang. Goyang gimana? Gini. Jangan sampai nanti kowe ngelarani. Bangku kowe ngobrol janji. Nanging nyatane tresnamu kuwi ra tulus suci. Hey, wis mok tresno kok anggap ra ono. Aku bisa lunga yen mbok sia-sia timbang. Suaranya yang keras dong abang. Hey, iki kudu saka wesi sen ra iso saben dina mbok larani. Kelara-lara ning jero dada nganti nembus ning ati. Iki kudu saka watu sen ra iso benti namba gawe dadu. Tulung lereno timbang saya aja aku tak terima mundur. Tulung lereno timbang saya aja aku tak terima mundur.